wallpaper cakep banget guys loh. Iki padahal ngerti lah, padahal iki sik botonan, ngerti dah, urung diaci, tapi nah lengket, lengket, lengket banget. Nah, lengket guys, ngerti lah lengket, kerek nyabut apa nih aluminium memburine ditarik terus ditempel. Iki padahal urung acinan. Nah, aku nyoba kemarin yo, tak kira iki nek enggak lengket. Wallpaper ternyata guys, lengket banget. Itulah. Iki. Nah. Nah, iki lengket iki durung diaci ya guys. Isik batako. Bagus banget. Wallpaper iki lebare 3 meter yo. Lebar. Panjangnya 3 meter, lebarnya itu semeter lebih. Semeter 20 kayak yo. Nah. Iki cakep banget guys. Aku ini cuma coba-coba yo. Tibake bagus banget. Kalian sing arep cekot, ndang neng keranjang kuningku. Murah banget, orang nganti 100.000. Ndang cekoten. Tapi beda akun, beda harga yo. Kowe kena rego piro? Delokon neng keranjang kuningku, ndang.